Lagu Neng Angin dening Aris Iriandi. Udan kerja iki aku ngerti yen seliramu ora bakal bali. Wis suwe anggonmu ngumbara ana kutha goleki cahyaning bulan lan lintang sing ora tau dhisik sing nolongi. Mangerti yo dene dununging lintangku ana sajroning rasa atimu. Sopo to sak temene sing tak tresnani? Pucuk ing bon langsung lirik angin linggih ana ing angin-angin. Sing dadi jantraning uripku kadya layangan pedhot melu playune angin sing wis dadi pinespi.